Indonesia itu berdikari, berdiri di atas kaki sendiri. Warganya mayoritas tinggal di pedesaan. Wong desa niku daya tahane luwih kuat tinimbang wong kutha. Napa bedane kiai? Lu urip ning kutha karo ning desa. Bedane siji. Lah ning kutha kuwi kudu kandel dompete, lah ning desa kudu kandel kupinge. Sing paling nyeneng iki pendapatane kaya wong kutha tapi uripe ning desa. Sing paling cilaka uripe ning desa tapi gayane kaya wong kutha. Sapa kuwi sing wedi bokonge teles? Ya wala masuk angin, bokonge dikeroki. Karena bokonge masuk angin dikeroki mau ngentak-ngentok deh brol. Nah, Andre katakan, wong lanang karo wong wedok ngentute bantes sapa iki? Lanang. Lanang karo wedok niku ngentute banter lanang. Napa wong lanang ngentute banter soalnya cedak mi. Mungkin toh. Lah wong wedok kok ngentut banter, aku curiga jangan-jangan wong wedok lebih cedak karo mi. Kulo niku biasa pak ngantuti bojo kulo. Ternyata salah satu romantisme suami dengan istri niku wong lanang ngantuti wong wedok. Kulo niku biasa bojo kulo turun eskimo tak bungkus ndase tak antuki sing banter demuah. Bare bojo kulo ngamuk, "Ah, baik bare njaluk kelan." Ye. Yeah. Niku lak dipun wastani napa? Mula abah. Rumah tangga yang paling tinggi itu bukan rumah tangga yang serius, tapi sing gojekan antara wong lanang karo wong wedok. Nek lak jenengan pengin keluargane sejahtera, sakinah gampang. Seringo guyon karo bojone. Lah lucune awake dhewe niku nyuwun saya wong karet karo bojone ra tau guyon, malah iso guyon karo bojone tanggane. Wong ya tak kok. Ya melu guyu. Biasanya jilbabnya coklat. Tenang pak, bu, setan itu stres lah jenengan iso guyon karo bojone. Mula kula niku duwe bojo 11 ra tau serius. Guyon. Bojoku turu, sikile tak kukuri. Cangkeme mangap, cemplungi umpil. Tenang ya. Demi Allah, kula niku nakal kali bojoku. Tapi bojoku lu seneng, Pak. Wong mula abah kok, mula abah niku lak guyon. Ora usah serius-serius. Aku makan ngaji 10 dino, bojoku kok bingung nang omah piye tak wene ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Mangan jeruk, kuwet cut, pura-pura guyu, bojoku njaluk, "Eh, niku pahala." Ora kok wong lanang kok senengane gawe susah wong wedok. Makanya ibu-ibu kalau suaminya suka membuat kamu susah, tolong nanti kamu pulang ajak duduk suamimu bisikan kalimat di telinganya, "Mas, ini sebenarnya rumah tangga apa rumah duka?" Ora biasa-biasa. Saya itu lucu meneh, arep musim capres. Lanang wedok mlebu kamar meh kelon malah ngomongke capres. Lah, tak sido kelon goblok. Sing lanang takon iki, "Kowe milih sapa, Mas?" "Aku Prabowo." "Kowe sapa, Ganjar?" "Halah-halah, padu." Mlebu kamar coblos-coblosan malah ngomongin. Duh tenan, Pak. Tonggo kula niku padu sampe metu saka omah gara-gara sing lanang seneng karo Prabowo, sing wedok seneng karo Ganjar. Sing lanang ra iso ngaceng. Aduh, goblok. Tenang ya. Tengah mau ngulon luang. Ngulon rumah tangga ini guyon mau. Pokoknya pesen di bojo li guyon. Rasa terlalu serius. Aku ini gak bikin teh, kan aku jarang ngomong gula. Aduh bojo kan dudak. Rasa, aja maduk. Kenapa bah? Kalau kamu bikin teh ada gulanya tolong jangan diaduk. Kenapa pak? Supaya manisnya di akhir. Kenapa? Karena kalau manisnya di awal sudah biasa kayak cangkeme calak. Aku ngomong.
Pokoknya tiang karet santai mawon gitu. Beda pilihan orang popo. Prinsipnya politik secukupnya, seduluran selamanya. Lagi lagi. Udah ngamuru gak kayak ngatur. Berdiri. Ini adalah contoh berdiri. Kalau lagi biar Pak Gai, awal-awal ceramah kali Pak Jokowi, itu protokoler wani ngatur. Nanti begini, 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 waktunya segini, nanti gak boleh begini. Niku hanya pertemuan pertama. Baru niku belas rawani ngatur. Soalnya terakhir protokoler ngatur pulau. Gus nanti begini, begini, begini. Langsung pulau ngandani. Hei Pak protokoler, gue kerasa kakek ngandani aku. Umpamu sing pinter awakmu, sing ceramah awakmu duduk aku. Cerewet baik. Ceramahnya ngatur. Soalnya kalau ngerti, kalau niku dalam dakwah niku punya prinsip kados teng kitab taklim niku. Al-alimu idha toma'a layakulul haq. Kiai niku senajan tong alim duwe toma' ora bakal iso ngomong bener. Lah kula kadang-kadang larpe ngaji kali pejabat kok dikandani tolong nanti jangan mengkritik pejabat. Niku malah kula onek-oneke sak bedane. Tenan. Soalnya kula nyuwun sewu, ora masakane apa-apa duwe-duwe sok kok. Wong kiai sugih padange Kiai Usman. Wong sak niki ngoten iki Gus Winto kok malah dukung capres. Lho, soalnya aku payu. Ki Usman ora dukung ora payu. Tapi kalau gak ada prinsip ngoten iki. Saya itu justru menyarankan para kiai dimanapun itu justru mendukung capres yang disukai. Supaya apa? Sing cedak karo capres itu malah kiai. Lah kiai niku ngedoh saka capres, sing cedak karo capres akhirnya wong elek. Gimana apa mboten? Jenengan dadi kiai tokoh ulama macam-macam cedak oh karo capres diarahke supaya dadi presiden sing apik. Bagaimana kampanye dengan mengkampanyekan kebaikan calonnya bukan menjelekkan calon lainnya. Setuju? Wong fakta ini Sraden Patah kuwi iso ampuh mergo dikawal karo Wali Songo. Sunan Kalijaga niku berhasil bimbing Joko Tingkir dari Sultan Hadiwijaya. Berarti Sultan Hadiwijaya bisa dari pemimpin sehebat mergomar kalau ditanya Kanjeng Sunan Kali. Lah, kok saat ini ngomong mengatakan kiai gak usah urusan capres, gak usah ngomong politik, kui mesti cangkeme makelar politik yang khawatir capres-capres didekati oleh kiai sehingga calon presidennya ketemu nih kalau wong elek. Kulo mbiyen mikir urip kula ra duwe apa-apa. Saiki aku bingung aku ra duwe apa. Sing ra duwe mung siji, kopi. Ati-ati kok ora ono. Anone putih mung siji Pak Usman 5. Dan lak munjak nujan model ngaten iki sing dian Pak Usman aku lho mboten. Karena pola hidup saya itu sehat, Bu. Saya itu enggak pernah minum soft drink. Karena saya itu menjaga 4 hal. Orang itu kalau mau sehat terus enggak duwe masalah, itu yang perlu dijaga cuma 4. Pola makan, pola hidup, pola pikir, dan yang keempat kakean pola. Termasuk pola makan ini kalau jogo, kayak bongso-bongso soft drink atau ini kalau belas buat nanti unjuk. Sprint, Fanta, Coca-Cola, belas kalau buat tahu. Soalnya kalau yakin, ini gue jahat untuk tubuh. Luwe HP, soft tech tinimbang soft drink. Kopi ini baru teko. Ini kopi ini pahit pak. Iya pahit. Nah, kalau ngambil kopi kudu pahit. Soalnya kalau ini dicek jantung saya itu paling normal. Ternyata penyebabnya nopo ngombe kopi tanpa gula itu menjaga jantung. Pak Usman ini dijantungin normal kecuali pas pengajian HP ini ketinggalan yang ngomah lah. Ya kayak dibuka bujuku. Ah,
aku yang gumun wong wedok. Wong wedoknya tangannya orang gatel, ora usah buka HP ini wong lanang iki iso ora. Bu, penyakitnya wong wedok niku siji, kepo. Karpe mbukai HP ini sing lanang. Kalau dari awal pernikahan saya dengan istri saya, Pak, saya katakan, sebagai seorang imam, saya punya peraturan untuk makmum. Haram hukumnya makmum buka HP-nya imam. Ayo, ngobrol gue, ayo. Oh, tak takon. Wong lanang ini ku imam napa makmum? Wong wedok imam napa makmum? Imam niku ngatur, makmum niku diatur. Berarti sing ngatur imam napa makmum? Sing diatur makmum napa imam? Makmum. Makmum niku diatur. Neng sana kita teng Magelang kata makmum ngatur imam. Wong iya teko. Dan terus alhamdulillah. Serap apa? Selamat hari-hari ini. Allahumma sholli sholatan kamilatan wassalim salaman ibu wa husnul khawatimi wa yus tasqom ghamu bi wajil karim sobi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadin bareng-bareng. Allahumma sholli
Alhamdulillah. Lanjut. Apa mulih mawon kok? Lanjut. Jadi kula niku aman lho. Laudan. Napa kula wacake selawat. Niku lho ana critane. Kanjeng Nabi niku sareng kalih malaikat Jibril. Pas bareng kalih malaikat Jibril, itu ada malaikat lain yang jarinya jumlahnya itu jutaan. Pinten Bu? Jarinya itu kalau kita cuman 10. Niki malaikate jarine jutaan. Kowe umpama nganggo akeh ya akeh jutaan. Akehmu apa piye? Ya polosan wong ora duwe duit kok. Ya, sesuk tak pake Usman ning pondok tak wenehi akeh batu nisan. Yo lah nganggo iki ya ora pantes tanganmu mbuntek kabeh. Apa Bu? Lho Bu. Oh, balik. Ngadeg mboten apa-apa sing penting mboten nutupi burine. Carane pripun? Mangadeg nang dhuwur kubah masjid. Malaikat niki nyuwun sewu. Kanjeng Nabi penasaran. Bril, kuwi sapa? Kok drijine akeh men? Ditakoni kalih Nabi Muhammad. Dijawab oleh malaikat Jibril, wahai Muhammad kekasihku, dia adalah malaikat penghitung butir air hujan yang turun ke muka bumi. Jadi banyu udan niku mudun niku ana malaikat sing khusus ngitung jumlahe banyu udan niku pinten. Kalau biasanya kese ngono kemruwek ngopo to kene. Mau duduk basah. Sing gundanan tak dongake muga-muga teles sak sempake. Sande mawon to, teng Magelang namung udan banyu, ning Palestina udan bom. Ono sambat. Pokoknya sak susah-susah urip ning Magelang, luwe susah urip ning Palestina. Lah kula dikirimi kanca kula Bang Onim niku relawan Indonesia teng Palestina. Niku nembe sarapan ngoten iki nyuwun sewu. Bom niku selipiran. Kuwi niku kala sarapan ngombe kopi tontonane le rudal sekot jajan. Jajan apa kaya Usman sarapan isu-isu. Tontonane santri ayu-ayu ya. Niki teng Palestina niku kaya tontonane bom. Mila niki namung udan banyu. Wis ora apa-apa nggih. Sing sabar tak dongake muga-muga mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat baru dane mandeg. Nih. Padha. Lha ngerti jenengan niku repot. Wis ngadeg arepe lungguh sing ngisor teles. Pun mboten napa-napa. Niki salah pengajian sing paling berkah. Amin. Rezeki niku sing paling halal jenengan pirsa mboten. Banyu udan sing langsung turun saka langit mok tadahi karo cangkemmu. Niku rezeki sing paling halal. Soalnya lak wis liwat talang ngoten iki, Pak. Itu sudah enggak bisa 100% halal. Soalnya talang niku gaweane ya ana sing gaweane wong non Islam yo mampu perkara subhat, mampu perkara haram. Dadi niku wis kecampur-campur. Tapi lan jenengan ngersake rezeki sing bener-bener halal ning lapangan kosong cangkemmu bukaan. Yakin, mila niku sing dipun rastani udan niku rahmat. Abu Nawas dawuh, udan kuwi rahmat begitu udan, Abu Nawas melayu. Diprotes karo kancane. Kono udan melayu, kue berarti melayu songkor rahmati Gusti Allah. Dijawab karo Abu Nawas, oh, aku melayu songkor rahmati Gusti Allah daripada awakmu malah ngidak-ngidak rahmati Gusti.
Jadi sing melayu ngedohi rahmati Allah, sing orang melayu ngidak-ngidak rahmati Gusti Allah. Milo saya kok bokongmu kuwi telas, kuwi berarti bokongmu pikantuk rahmati Gusti Allah. Dan lungguh saya gila pengen rahmati Gusti Allah. Kowe lara gelem lungguh mergo wedi banyu, berarti bokongmu ngedohi rahmati Gusti Allah. Mudar kowe ayo. Saya ngerakil belum lukuh.